Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina wa habibina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'a tabi'ahu bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Alhamdulillah adada ma khalaqa bis sama', alhamdulillah adada ma khalaqa fil ard, alhamdulillah adada ma baina dhalik, alhamdulillah adada ma huwa khaliq. Hadratal muhtaramin, dumateng para alim ulama, para kiai, para haji hajjah, para ustad ustadzah ingkang kaula hormati. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Al Mukarram Bapak Kiai Haji Muhammad Soam selaku pengasuh Pondok Pesantren Geger Girirejo, Tegalrejo, Magelang. Ingkang kita mulyakaken lan kita tenggo-tenggo punapa ingkang dados fatwa saha nasihatipun. Saha dumateng panjenenganipun Bapak Kiai Agus Ainun Naim ingkang kita mulyakaken saha kita tenggo-tenggo mauidhah hasanah saha doaipun sakmangke. Wonten pangersanipun Bapak Lurah, Bapak Kadus, Bapak Ketua RT, Bapak Ketua RW, Bapak Kepala Banser saha stafipun, saha lembaga sanes-sanesipun ingkang kaula hormati. Khususipun dumateng segenap panitia penyelenggara pengajian selapan Sabtu Kliwon wonten ing Dusun Jono Maduritno Kaliangkrik Magelang ingkang kaula mulyakaken ugi. Boten kesupen dumateng sedaya tokoh agama, tokoh masyarakat, lan sesepuh bini sepuh, lan sedaya tamu undangan kakung miwah putri, lan sedaya para rawuh ingkang dahat kinurmatan. Boten kesupen ugi dumateng grup sholawat Robbana Al Balada saking Kuayuan Mugangsari Magelang. Kanthi rawuhipun kaula aturaken agunging panuwun. Langkung rumiyin sumangga kita panjataken puja lan puji syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi dhateng kita mabinten-binten kanikmatan dalah karahmatan, sehingga wonten ing wekdal siang menika kita waget kempal manunggal wonten ing menika panggenan kangge nderekaken acara pengaosan rutinan selapanan menika kanthi wilujeng rahayu boten manggihi alangan satunggal punapa. Amin ya rabbal alamin. Ganti mekaten sumangga raos syukur kita ikraraken sasarengan kanthi waosan tahmid bilisan alhamdulillahi rabbil alamin. Salawat saha salam mugi-mugi tansah kaunjuk dumateng Nabi kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun beto umatipun awit saking zaman jahiliyah tumuju zaman Islamiyah, sehingga kita sedaya saged ngraosaken dumugi sakmenika. Saha utusan ingkang sanget kita antu-antu syafaatipun benjang wonten ing yaumil kiamah. Amin amin ya rabbal alamin. Hadirin hadirat ingkang kaula mulyakaken, keparenga kaula nderek matur wonten ing mriki kaula kajibah minangka dados pranata adicara. Mila badhe maosaken runtutipun adicara ingkang insyaallah badhe lumampah wonten ing siang punika.
Adicara ingkang angka setunggal inggih punika pambuka. Dipun terasaken adicara ingkang angka kalih nun inggih waosan ayat-ayat suci Al-Qur'an. Adicara ingkang angka 3 nun inggih waosan tahlil utawi kalimat thayyibah. Adicara ingkang angka sekawan inggih punika sambutan-sambutan. Adicara ingkang angka gangsal inggih punika inti pengaosan utawi mawidatul hasanah ingkang kita suwunaken medal sabdanipun saking panjenenganipun Al Mukarram Bapak Kiai Haji Muhammad Soam saking Geger Girirejo Tegalrejo Magelang. Saha dipun terasaken medal sabda mawidatul hasanah saking panjenenganipun Bapak Kiai Agus Naim saking Simungga. Saha dipun terasaken adicara ingkang angka 6 nun inggih doa panutup. Hadirin hadirat rahimakumullah. Ngeti wekdal sampun sauntawis siang pramila sumangga acara wonten ing wekdal siang punika kita bikak sesarengan kanthi kawula dherekaken tabarukan surat Al-Fatihah. Liridha ilahi ta'ala wa li syafaati rasulillah wa li ijabati kulli mas'ulin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Matur sembah nuwun kanthi waosanipun. Mugi-mugi kanthi tabarukan surat Al-Fatihah punika acara wonten ing wekdal siang punika waket lumampah kanthi lancar boten manggihi alangan satunggaling punapa. Amin amin ya rabbal alamin. Salajengipun adicara ingkang angka kalih nun inggih waosan ayat-ayat suci Al-Qur'an ingkang badhe kaosaken saking panjenenganipun Kang Mas Abdurrahim. Awit saking menika dumateng jamaah mugia wonten keparengipun nyigek pangandikan hantentremaken suasana murih hikmating adicara. Matur sembah nuwun. Dumateng panjenenganipun Kang Mas Abdurrahim wekdal saha panggenan kawula sumanggaaken.